warahmatullahi wabarakatuh. Ngaji urip. Urip kuwe urub, kudu murub, tansah semangat. Anggone ngilmu lan ibadah. Urip kuwe urub, kudu murub, tansah madangi dalane liyan. Kudu paring manfaat maring sapada-pada. Urip ora oleh adigang, ngadirake kekuatan. Urip ora oleh adigung, ngendelake keluhuran. Lan urip kuwe aja adiguna, aja ngadirake kapinteran. Urip kuwe mung sedelat, saklebatan, ibarat mung mampir ngombe. Nanging lelakon urip tumuju Gusti iku mesti. Mangkane urip kuwe kudu sing gemi, nastiti lan ngati-yati.